wis tangi. Awas le Mas aku nek metu. Oh iya tuh langsung ngolet. Arane critane malah. Lele. Engko nek sawah. Balik ini, Mas. Ini apa ini? Mas. Reno. Yo lah apa? Apa mbok Iki lho, sing loro kowe ndek sing ngedi iki lho. Pak sekretin nggih. Niki wayahe Bal dulu sama ibu. Ayo, Dan. Bal. Ayo. Kaisin ya Mas kurang iku ya. Wong tuwek kadang ya nek ngomong ngono kae lho kok ndang sampean loro atine sengaja lagi sengaja kepaya dari sekolah ya Mas ya. Kula nggih ngapurane pun enten salah tak sengaja maupun tidak disengaja nggih sepurane nyakasi mboten. Mohon maaf lahir dan batin cukup peten ning Ponorogo yen ana sesuatu kira nyuwun pangapunten. Oh iya iya. Petene selayu. Kaisin Mas ya Allah. Singkatan gitu nek. Padha-padha wong tuwek ya lupute akeh ya njaluk sepuro ya Mas ya sepuro tenanan. Suwi menbus Mas ngeliatin nggih. Nggih, minal aizin lil faizin Mas Mandor. Ngono tok. Yo mbok kon salto. Ayo, Pak Lora. Pak Eraran minal aizin lil faizin, Pak Eraran. Nggih, pokoke Kurang ada kata. salah yo njaluk sepuro ya Mas Pak Eraran yo. Nek mrentoli Mas roh artise sampean aku. Minal aizin lil faizin Mas Haji. Nggih, Bu nek ngoten Bu terima kasih banyak Bu. Sama-sama Mas Dik. Besok kita mau lanjut bahal ini Bu. Ayo kita begini Pak Rara dulu. Oke. Ya. Apa duwe untuk rokok ketok ya? Paronge mbokku ben payu ngono Bu piye jenenge? Ya langsung ya. Wis gak usah wis ayo. Ngono mbok pikir langsung jaki. Apa? Kaya tletong. Ora le tuku langsung yo ayo ki aku. Oh iya. Sik oh iki sandanganku piye le? Apa nih? Yo anu ae engko kan kene rene nah. Kok kene mobil. Kayak kene lho ben rada panas, Jak. Mak gua iya malah ayo. Ayo. Kowe ku tak aman yo tuku rokok iso. Wis to bingung ayo. Kok rokok ora ki serasa bingung. Heger perkara dhuwit. Wis ora. Ayo. Kita ke rumah Pak Lara dulu, Bro. Oke. Bal. Sini Pak Lara ayo. Kita bal dulu ayo. Hah? Kene kok. Masa ana wong? Kene. Ya wis ngomong Cuma sik. ora ngomong. Iki lancang men iki yo. Lah iya. Ya ngene iki lah. Dek cara Ayo. paling ra gembira. Gini Pak Esek, Pak E. Pak Ejak, ayo. Iki sekaya petuk wong di anu. Disalami sekaya petuk wong disalami yo. Iya, Pak. Lahir batin ya. Lahir batin. Lahir batin. Bodoh sini iki. Ayo ngene Pak E kono. Lahir batin Pak E. Pagi ini kita. Ya. Ayo. Pak, minal aizin Pak Faizin, Pak. Nih. Kota sing nom. Pak lan batin. Dek, sing ngeliatin dek. Iya. Ngono tok iki. Sekretin nggih. Wes Pak apa gini Pak Lara iki, Pak? Sanggup ora? Waduh, sanggup Pak, yo, Harus. sanggup ora, Bu? Sanggup. Alhamdulillah. Wah, lambe Pak ya alhamdulillah. Ya, Sanggup pakai akeh. Barakallah. sanggup. Matur nuwun. Duit tambah tuh apa? Matur nuwun, Pak. Wes gede. Kene wis akeh. Wes gede kok. Wis bar paling Lah iya. Nah, amal ndek iki orang Pak. 200. Paling tak satu-satu ora penting nang. Satu-satu tenan Pak ya. Iya no. Total entuk iki ya. Ya wes kok entuk ya wes dia. Totalan. Totalan koyo. Wes Pak ya, Pak gini iki. Ora terima kasih. Terima kasih, Pak. Wes ayo. Cempe-cempe iki salah dengenane gak rono. Heeh. Tak kei terakhir tak kei sicok-sicok ae Mas. Tadi ini lagi nih baca plek we. Kok gak rono? Mengenai barono malah anak wong ruwake ya sih. Oh, ya wes nek isi untuk 2000 ya wes. Ayo. Ini Pak Roimin guys, kita review jajan-jajannya. Ya, Bra.
Masa lu? Wis gak no. Enggak lho, kok dah keluargane gelis. Ate dile. Pernah ada sanggup. Wah, ya apa ya? 2 kilo. Lo. Tiga tas. Wah, aku terima lewat lho. Zaki. Walah yo. Ayo. Kita ke rumahnya Pak Roimin, Bro. Ayo. Sandalnya jangan Ditutupi sih. Ate dilepi. Ngentot kek. Matu sisi terlas. Lo. Matu sisi terlas. Yo mongki yo rada samen ya. Mas sandalnya tiga mawon mboten napa-napa. Tiga mawon. Kanu tiangnya tersabit macul. Ora roh. Kalau mek mbatan kalau Ndor. Jupuk kalau tungkel jajal. Woprokno kono. Yo nah. Wes ayo, Keng. Assalamualaikum. Lahir batin Pak G. Tuan rumah. Pak lahir batin Pak G. Lagi, Yola, ki Rara, ki ponak-ponakan, Pak. Ki ponakane. Ki Dapitan, ya, Mas. Ini cimpluk. Cemplung. Wes. Beda ngerasa jajan terus. Wes dirasakno jajane delok langsung lanjut kita. Tapi situ-situ lho yo catane. Tak roh Pak kowe iki nek ngono. Situ-situ. Wes ayo. Jajan TikTok nih Pak. Jajan TikTok. Pak iki Mbak kok ijek ya Pak? Loh, gak pengen lho Rara beda kita iki. Jajan iki aeng-aeng nek kon mangan. Aing. Kan jarane Ci, mate prene bar ketok Ci. Nah. Jajan TikTok lho. Sing spesial iki jag yo. Iki jajan spesial aku tak cukur apen aku Pak. Jajan TikTok. Jajan TikTok spesial. Iki spesial. Wafer iki. Ijek sing dibeli kan jalan pas kamu sini. Lah, ya maksudnya iki kok gen pun Mbak Fri tak jebuk sik to, Pak. Mau sing enak bojoku dhewe le. Iya, Frito Kamu sih, nemu ki apa le? Roti sing nyereti. Ayo. Pak kali anake ngincer iki aku rencanane lemah juga. Mana tak jebuk ki mosok. Iki aku ndi? Tak aku tuku le. Tuku lele pasam jupuk kowe tangga-tangga. Ora, golek bancaan nang kene le. Iki Lombokno. Ora le. Iki ketok sing langgar deh iki. Mbok tolong langgar. Iya sih seturan langgar kalau kamu. Oh, mau lu ngeremeh mau. Lu coba balik lo le. Iya. Aku kira beda nih. Laji. Wes ojo cocok. Sing anu iki takon wae anake lho. Oh, yo weh. Iki koyo anu iki, Pak. Pusakane Kongguan iki. Pusakane kuwi. Iya. Sapa iki? Jupuk emo. Jire sapa? Oh, lah kok iki sing paling favorit yo. Favorit aku iki ora enek sing favorit. Di sini mau siji tok iki. Oh, sak wis tak. Kayak njero nek. Yang mana kowe? Ah. Kok jajan TikTok. Apa kita mau jajan TikTok iki? TikTok. Iki kan kurma. Iya, kurma asli Pesan TikTok pas ini. Pas habis ini maneng ora lho. Lah iki kurma iki lho ning omahku berang-berang tahun ora dijupuk. Lho lali. Akhirnya iki apa bodo pertama, ndek ning nggenku to, tak kon gowo. Lho, kurmane merambut sugono. Ora iki lali terus. Pasam ki marneng. Lah marneng lho enek adae untunge yo. Nah. Nek urung ada iki juga ada. Lho, transparan ben gak menipu. Bocah iki lancang e. Duh, malah dijupuk bocah iki. Kenapa? Lah dikon buka jaket lho. Tak Yo buka. jajan sik. Aku ora Kuwi gel kok ning nyacing pembuat. sijinan iki rara terus kalau kowe. Lho, Sapa? Kok iso? Udah enggak apa-apa, Dik ya. Yo. Kowe udah enggak apa-apa. Dik. Yo, lagi mama apaan yo? Ayo. Kalau mas juga Zaki. Ya wes bro, iki anu ya, kita ke apa jebuk mobil nanti ke rumah Mandor, rumah Haji dan liane. Oke? Wes yo, sekarang kita OTW. Nah, kan mampir oleh ora mau yo wis penting nek rengkenge ya. Soale jajane pe bonten dhewe. Nek bareng-bareng kan kowe sungkan pengen tekno. Ngono lho. Mak Oke, pecah mampir. ngono kuwi. Ape mlebu lah. Ora wong, ayo coba saran garip ono iki dusel yo. Lah yo kuwi iki nek di belakang kamera kowe nek dolan dhewe wedi nek dintekno. Wes ayo. Ayo. Oke teman-teman, kita udah sampai ketemu ke rumahnya Sumandor ya. Ayo. Kita udah nyampe di Zaki ini wajahnya kayak gak ikhlas banget ya. Wah, iki lho licing lho, Dor. HP ku titip HP Cak. HP ku dijak titip HP. Iki tas 12 kilo, Bro. Kan tekok udah lali. Ayo kita sekarang ke rumahnya Mandor nih, teman-teman biar bahal. Gue udah bahal nih. Nanti yang nggak bahal gue
baru gue syutingin diri pacaran. Enggak ada orang katanya. Entai lengkengnya mandor. Yo Kamera off baru kita babat. Sambalnya di bawah aja enggak apa-apa dan lepas ya. Di bawah aja enggak apa-apa sambalnya. Cek ini wis bal ambek Baida ambek lek tono mah pra. Ning mah Lek tono mah pra. Kita sepi. Orang yang aku pengisir. Iki mergo apa jenenge kuwi Elsa turu, gak usah mampir. Sepenting saling penting main. kita bisa wis berkunjung rene no. Soalnya apa jenenge kan Elsa turu mobil beki gue yo. Soal cangkeman bosok. Tapi nek leren ning kapan oleh ora leren. Oleh. Oleh rene. Oleh munggah menurut ora jak engko. Jon dur digoni Mas kowe bojone. Iya, Mbak. Engko direview ya. Bang Isar. Aku turu awur pemban iki ya. Iya, tapi cocoknya ngono lho pancen deh. Babi lah ini ya. Ini baru hari ini. Ini Wah, tangi ternyata, Bro. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wih, Elsa kis. Masa bapak-bapak pecah iki. Wis ono, ndang anu bal Baida kono aku bal Baida. Assalamualaikum. Nek Tom. Nggih. Yakin, Mbak. Nggih. monggo penarak riyen. Yo, nentekno. Dijane entekno. Duh, lek kan ndi? Ora enek. Wis salah. Wah. Wis panen sak sere pakku lah. Panen. Bisa pakku. Biasanya 20 ton aku nek panen. Gak tau nih sawah dia. Derno aku pengen. Apa? Es. Sini. Belum mungkin enak sih. Lu surung roh. Lu Elsa tangi iki delok. Biasanya kan turu. Wis tangi. Awas le masaku nem nek metu. Oh iya tuh langsung molet. Arane critane kepala. Lele, kok nek sawah. Balik ini, Mas. Ini apa ini? Apa Gus? Orang itu bisa nih ora enek es no susu Mau jalukan. es Niku nek njaluk ning njaba kono ki omah ora warung. Nah aku bacit dah mau ngono sapal sih. Iki lho bener Zak, iki bener. Wah, jelas ning wae saiki kok jelas pesta. Ndi? Iki nek sapi rumah tingkat. Oh iya lah. Rumah tingkat rene banyu adem rene Joshua yo oleh lah rugi. Kawalan munggah sih. Sekolah Munggah nang sana. Munggah saja bojone, aku bojone. Alasan terbaik sih enggak apa-apa, enggak apa-apa. Tek mau piye? Ya wes, ya anu mau apa jenenge? Mungkin yo pergo ku meli. Udah ki ngono cing ekspresi itu. Cing, ora kowe cing ngawur cing. Awan lho. Kandani ta. Ceguken iki mek gare gelas dhuwur yo. Aurane licing aura. Glege ora cek Kalau cah cilik nangis. yo prajing. Gak ceguken. Ya pantesan iki diselehno cing. Ya wis anu ae, apa lek tok enek, istri kan kerja, kita lanjut aja nanti daripada kesorean ya ora. Ya ampun, Baida monggo Mbak, terima kasih ya. Wes Kuriadin, semuanya aku wis bersalim guys, soalnya sudah. Ki, ginaji ki. Ginaji kan aku urung tuh. Wis ning kantor? Mbak meh. Yo Mbah Kutok. Mbak ya apa-apa. Kok panen apa Ji? Tandur apa? Kok wis ning kantor? Pandan pari ya. Pari ya? Betul ya sini kan saurunge bodoh sik poso do poso kae. Duh, panen. Iya, Khusus panen. panen ya. Malah guri dhewe. Guri dhewe Pak berarti ya. Asline poso kae, do poso kabeh. Lengkenge mandor iku gede sak meniki. Sing ndi? Rasane enak. Dek iki pengen jabut di Mas ini. Wis dianu, Eh. wis dicukuki. Wis dipanen no. Dan juga ya. Kepengen jabut lah sini lah. Ora lili. Bukan bodoh di mana. Are ana sing gede nek. Iki pirang tahun, Ndor? Hah? Suwi. Pirang tahun iki. Ini ki sing ning kene kan mesti enak iki. Cilik. Cepet yo. Wah. Mantap ini. Mantap ini yo. Sok gentenan lah nek gen Gus nek. Lah mek min ora apa. Gini iki mandul lho. Lho ngono lele. Wis tau e. Tapi di poso Dia tahun duwe wit apa? Wit kelengkeng 4 tahun jat. Ora rong tahun wae. 2 tahun luwih mandul baru gak 12. Goblok aja deh. Sapi sing lho, belok lho. Wis penak. Lambene sing penak. Ben gelem wae iki lho. Tapi kelengkeng mosok disuntikno son. Iso ya. Iki tanandur ora. Walah iki cincing. Ayo. Wes.
Kita gini Aci, guys. Apa nih? Oke, guys, kita sampai ke rumahnya Aci. Mbak sudah di depan, ngasak kita Mbak. Ini lho, dalan iki rene. Opo ya? Mbak Aci ngasak, Bro. Orang ngasak lagi. Lah apa? Kuwi lho apa ngresiki haul-haul. Hah? Ngasak iki golek? Rontokan mari ning sawah yo. Lah iki yo golek rontokan. Kuwi haul-haul. Oh, ngerti. Amin. Sehat Bang Gis, kuliatin. Papura patut kula lan rencang-rencang. Bedang semono go. Nggih. Salan mbek wong nom. Nggih. Ya yo disepuro dino iki. Amin. Ngantangnya. Cak, Mbak Cak. Iki baik harus dikasih THR ini ya, Bra. Nggih, angger anu, guys. Kita kasih THR ini Mbak ini ya. Dia tumbas susu. Tapi baik kan susur, guys. Ini Bra. Beruang, Mbak. Hah? Susu berben. Susur susu. Kira susur jak. Oh, susur, tak kira susu. Udah enggak apa-apa. Gini iki emang curek kok, Mbak. Curek yang dilewer kadang nek jemae. Tolong maafkan, Mbak. Mbak matur nuwun. Nggih. Tak nggih nang Pak Bun ya. Kantor dona. Iki lha iku sapa kuwi? Kantoran. Kontone adike. Iku udah ben. Ajeng teng Israel ya. Bisa kok. Ajeng teng Rian iki lho, teng napa teng Kapuan. Ya, iki anu Bro ya kita mau ke Kapuan karena apa itu? Mampir. Mampir kono. Mampir. Yo karek Mampir seno yo pra review jajan. Ini mau kono Ci. Karek kowe ndi? Iku nek bocah akeh gak ngono. Kono, nek cake kono. Nggih. Oh, yo Pak Rara iki. Iku mah Pak em apa? Ah ini gini Ci. Ya wis. Ya, Genaci, genaci. Alah. Bocah kok yo. Adinaci ben mlebu friend. Disingkapi terus sih, Mbak, kula, Mbak. Ayo. Bisa diomong iki. Ayo langsung kok. Ayo langsung. Langsung melayu. Bocah iki lho. Aman udur-uduran. Oke, Kocak, ayo. Kelihatin sih. Wah, masyaallah, cantik-cantik guys di sini. Kocak, kelihatin ya. Kelihatin. Itu kocak apa iki? TK. Tak kira. Ki Adinaci. Mantan Evi. Adinaci guys iku. Sik, di Nabila. Tapi di Evi sapa? sing di Nabila. anak ada lagi nek Epi. Saki. Oh iya. Wah, iki yo jo kabeh iki. Iya. Lah yo kabeh. Sing di. Sik Iki. Epi ne di. Kene. Kene. Sing cek SMP kae yo. Iya biasa. Oh, Biasa. Anjen bocah cilik. Pak. Jangan Iya. Saiki golek kan sing di bawah umur kena dididui. Keringet ademe metu lho. Oh. Aduh, wis dengar. Dia mau jalan cantik-cantik. Saiki bingung. Ya wes. Itu zaman kuis STM yo, SMA yo. Alah. Guys, saya SMP PSTN. Ora. Ya wes, ono kita sekarang lanjut ke rumahnya Jaki. Sekarang kita bayani sekali. Ayo, nanti nih kita sampai ke rumahnya Jaki, guys. Assalamualaikum. Kucing musik enak, Gus. Pak, ini Pak. Boleh Pak skrinetin nggih. Itu, Pak. Ya, Pak. Panti Pak niki, Pak. Pondok bersalin, Pak. Lugosnya apa, Bos? Yang rambut kompor. Lho iki kok sampe lancang juga. Nek ning kene iki langsung lungguh ae. Iya. Ambet ya. Kowe wis bar kamune. Nggih. Biar tetap kan Pak Jum. Bu. Nggih, kami sami. Terus lihatin Bu. Kami sami. Nggih, kami sami. Nggih. Niku saenene Nggih. kopi napa pripun? Es jus. Mboten besar. Jus. Nek kene
gak enek sih. Oh, ya toh. Udah enggak apa-apa. Ngono kok mone mek tuh enek es susu ora. Kopi. Bener, ini kopi teh. Ya, Banyu aja. Kita pengen banyu aja. banyu ini air ada air ini. Bukan sampai Pak Cici. Gak tak kelekno. Jadi pangan apa? Tak kelekno. Water. Nggih, air mau Pak. Oke. Jangan betul mudik Pak. Kamu kok Malang betul. Kok saya malah? Keri. Oh, keri dari bele itu ya. Iya. Mudik. Kamu beri dong. Semangat kamu semangat. Habis rono kan. Kok juga aja. Anggap aja aku kemarin sini. Bisa kan masak. Besar. Kok istilah mati. Makanya mereka udah masak. Opak Perawat guys. tambah gorengan minyak. Pak Nona Mas. Iya sih. Tak tinggal loh Dek, masak makan. Apa Apa nama Bu? Cak, makan sakit. Anaranya juga. Kembali ya. Ya Allah. Ini apa? Ini rasanya. Pak itu ya. Biasanya ini ada colekannya. Kecap sambal kecap. Kecap pedes sungguh mau. Anak dere. Kan, biasanya ada petisnya loh. Intip dong. Dapat tuh dulu. Masku. Itu ya, beli dulu. Betul ya. Tadi kalau masalah sih ngomong, Mas, saya mau beli aja. Kami dulu. Ngomong jangan. Pilih Masku itu guys, aku belum punya mobil. Mas ini dari ini apa? Mudik dari Belum mobil. Coli Karawang. dari Karawang contoh mereka beli. Ada gopak ini. Karawang. Nama kamu kau ada? Aswarin tinggi, Pak. Aswarin tinggi. Gula ini. Mana Pak? Bener. Gak roh. Repot biasa. Oke, es teh yo. Apa kau Pak? Tahu es teh. Aduh, jenenge tamu Pak yo. Gue pasti kok kentene kesuwen kurang. Ora lah. Oke. Kok pras? Mana tuh dipras mau? Enggak apa-apa. Wes bro iki bentuk. Bedane bocah tuku es. Sirene ngene yo, kucingnya yo. Kenapa? Lonjong kayak tikus. Maksudnya Kan tikus itu yo. kita nyidam tikus itu ya. Laura pribadi sih. Yes. Ini Pak jadi anu Pak. Saya curi tapi. Opak. Opak. Opak opini pin ya. Di pasar apa kan? Ini dikasih paham sama Bapak Ijaki guys. Iya bro. Dikasih apa itu ilmu ya. Sak mene sak mene. Bapak kedo. Lagi ngarep. Iki apane Mas? Oh iso. Men rasa-rasa. Oh, iki paham kabeh. Tidak semudah itu seni para aku pijet itu seni. Seni mau. Pijet itu seni. Kalau asal pijet kan desa enek. Nggih. Nggih. Itu foto nunggu gaya-gaya. Lah nek sampean niku enten Apa? punya apa? Kode-kode tok. Gaya-gayanan. Ora ada gaya-gayanan. Wis tunggu pancarian. Aku masih gak perlu promosi gak perlu anu. Nggih. Pijet itu seni. Tet loro. 82. Baru meletak Pak yo. Apa nih aku? Saya belajar mulai tahun 82, 83. 82 83 Pak nggih. Saya dibayar sak jutaan saya keteripis dulu. Gue kesel saya 5 ripis. Saya sedikit zaman Niku tuh sik ngaji. saya ngaji. Sebelum itu saya ke apa teh? Itu mas tengah saya itu ya. Kita baca ramalan dengan Bapak Ijaki dulu bro ya. Terus anu nggih Bapak Ijaki iki mbayani sekali ini cak yo. Berarti manuke ra titik ya, Pak? Ya bener. Jenengan gadah anak glotek betul-betul lebet ke meleh, Pak. Tekok titik manuk. serius. Ucap ini. Tamu.
repot-repot kamu THR. Kok ngerepoti jajak. Ini kita enak. Ini kita THR soal gue sing tuku rokok SLN. Yo. Sing kasih pucak glokok kabeh. Pas tuku rokok jadi. berarti lah yang repoti sih. Ini kan pernah medhoti sarape jak. Ini Pak. Itu parah kan tak. Jak. Iya, pasem jak. Iya, pas. Mas udah Mas. Mas kriteria. Masku cek nang aku lah. Gimana? Mas wis payu le. Ora. Iya, sing tidur mantul. Ger. Mas. Reno. Yo lah apa. Apa mbok Iki lho, sing loro kowe ndek ngedi iki lho. Masa iya? Delok 10. Delok 10. Iki aku masuk. Lah aku ora roh. Kebangi pek mau kowe. Aku yo ora roh. Aku delok lho kae. Aku delok cek cumuli aku. Ngomong ngene ngarep urung. Paham iki aku. Lah iya. Kena gue cerita ya bro. Kita ikut cerita. Akhirnya delala sing nurut pasem dadi kanca mergawe. Beli bolo mergawe. Ora lho, yes. Kancane dhewe wae nek kasih. Tapi rambut lurus. Sopo? Wangi persoalan rambut lurus. Wis zaman-zaman ambisi dulu. Iya. Saiki wedi apa piye? Gak ya? Gak wedi. Aku karo wong jane gak enek wedine, Cik. Nek ora teh. Nek bener yo Wis ora wayah. Wis ora zamane. Tapi lahir batin neh ndur. Soale nguruk nek kan lahir batin. apa jenenge? Lho kon medhoti anu sarape iki lho mending yo. Sarap. Kuwi lho, Jo. Masakone. Tak ilangi piye? Nggih, monggo Mas. Oh nggih, monggo. Atur suwun. Ada jadi, Bro. Antara apa? Ora ora bojone. Ya wis, ngono ya, nanti kita dilanjut lagi.